Hafizahullah ta'ala wa mata'ana bi thuli umrihi wa hayatihi fit daraini amin. Al hadits tsani wal 20 utawi iki ku hadis kang kaping 22 ora 22 yes 22 bener ya 22 wahdatul mujtama'i iku nerangake persatuan masyarakat, persatuan umat monggo terserah. Wis tak dereng iki. Mpun nggih. Dereng. Wahdatul mujtama'i iku nerangake ing dalem persatuan masyarakat. Wal iltizamu lan apa? Iltizam. Asabat apa sini? Apa? Tetap wal iltizamu lan tetap netepake langkah. Al iltizam iku gegeman lho, gegem. Al iltizam lan tetep bil maslahatil amati. No gegem dipentena. Wal iltizam lan gegem bil maslahatil amati kelawan kemaslahatan umum. Wal iltizam lan gegem bil maslahatil amati kelawan kemaslahatan dan keumum. Jadi hadis yang ke-22 utawa 22 tentang persatuan masyarakat, ya, persatuan Indonesia, dan memegang teguh atau mendahulukan al-iltizam itu lebih ke mendahulukan, memegang teguh yang namanya maslahat umum bukan kemaslahatan pribadi. Ani Nu'man ibni Bashirin diriwayat lagi saking Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Wasdawa sahabat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawai mathalul qaimi ala hududillah ila akhirih. Mathalul qaimi utawi padane wong kang ngadeg. Mathalul qaimi utawi padane wong kang ngadeg ala hududillahi ing atase batas-batasane Gusti Allah. Batas. Mathalul qaimi utawi wong kang ngadeg ala hudud utawi padane wong kang ngadeg ala hududillah ing atase batas-batasane Gusti Allah. Wal waqi'i lan wong kang tumiba. Wal waqi'i lan wong kang tumiba fiha ing dalam hudud. Fiha ing dalam hudud. Kama thali qaumin iku padane kaya wong. Kama thali qaumin iku kaya padane wong akeh kaum. Kama thali qaumin iku kaya padane wong akeh kaum istahamu kang padha apa duweni saham, artinya kang padha mustarak duweni saham, duweni bagian, ya paham nggih? Istaham kang padha duweni bagian sapa kaum, duweni saham sapa kaum ala safinatin ing atase kapal. Ala safinatin ing atase kapal. Fa asaba mongko mekenani. Fa asaba mongko mekenani ba'duhum sapa sebagiane kaum. Fa asaba mongko mekenani ba'duhum sapa sebagiane kaum a'laha ing wong kang sak dhuwure kaum. A'laha ing wong kang sak dhuwure safinah. A'laha ing wong kang sadure safinah wa ba'duhum lan sebab sapa ya, dadi fa'il yang kedua. Wa ba'duhum lan sapa sebagian kaum asfalaha ing ngisore safinah. Asfalaha ing ngisore safinah. Jadi kita terangkan sedikit. Ini perumpamaan yang diumpamakan oleh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara orang-orang yang berdiri pada batasan-batasan Allah atau orang yang sudah jatuh pada batasan. Jadi kita tuh ibarat kata ada sebuah tanah yang lapang, kemudian kita boleh melakukan apa saja di tanah lapang itu asal jangan sampai melewati batas. Nah, ini yang dicontohkan adalah orang yang berada di pinggir batas karo sing wis nglewati batas. Apabila mathalul qaim ala hududillah, orang yang berada di batasan
dan orang yang jatuh di atas batasan berarti sudah melanggar batas. Kama tsali qaumin, itu seperti halnya segerombolan orang istahamu fi ala safinatin, mereka punya bagian masing-masing di atas sebuah kapal. Ana wong akeh, kapalnya tingkat. Fa asaba ba'dhum ala, yang sebagian ditaruh di atas, mendapatkan bagian di atas, wa ba'dhum asfalah, yang sebagian di bawah. Nah, terusannya piye? Fakana mongko ana alladzina sapa wong akeh. Fakana mongko ana alladzina sapa wong akeh fi asfaliha, iku tetep ing dalem sak ngisore safinah. Fi asfaliha, iku tetep ing dalem sak ngisore safinah. Kon idastaqau, nalikane padha golek ngombe sapa alladzina, idastaqau nalikane padha golek ngombe sapa alladzina minal ma'i saking banyu, minal ma'i saking banyu, marru mongko padha lewat sapa alladzina fi asfaliha, marru mongko padha lewat sapa alladzina fi asfaliha, lewat ketemu sapa alaman, ketemu ing atase wong, alaman ketemu ing atase wong, fauqahum kang sak dhuwure alladzina, fauqahum kang sak dhuwure alladzina. Faqalu mongko padha ngucap sapa alladzina, gak apa-apa nggih maknane akeh. Faqalu mongko padha ngucap sapa alladzina, ngucape kene, lau anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'dhi man fawqana ila akhiri. Lau anna lamun ana temen sapa kita, lau anna lamun sak temene kita, lau anna lamun sak temene kita sing sapa iki fi asfaliha, alladzina fi asfaliha. Lau anna lamun sak temene kita fi alladzina fi asfaliha, kharaqna iku dedel sapa kita, kharaqna iku dedel sapa kita, untuk ngerusak, bolongi, fi nasibina ing dalam bagian kita, bagian kapal, berarti kapal sing tinggi ngisor. Fi nasibina ing dalam bagian kita, bagian kapal kita. Kharqan kelawan dedelan temenan, kelawan bolongi temenan. Kharqan kelawan bolongi temenan. Walam nu'dhi, lan orang ngelarani sapa kita. Nah, maksudnya nu'dhi ki ganggu. Walam nu'dhi, lan orang ngelarani utawa ganggu sapa kita. Walam nu'dhi, lan orang ganggu utawa ngelarani sapa kita, man ing wong. Man ing wong fauqona kang tetep ing dalem sadhuwure kita. Man ing wong penumpang fauqona kang tetep ing dalem sadhuwure kita. Jadi ada perumpamaan tadi, orang yang berdiri di pinggir batas sama orang yang sudah melewati batas. Bagaikan ada segerombolan orang yang mereka masuk dalam satu kapal, yang sebagian ada di atas kapal, yang sebagian lagi di bawah, tergantung kopioane atau tergantung tiketnya kan. Maka orang yang di bawah itu, yang di kapal yang bawah, otomatis kan persediaannya ada di atas semua. Ketika mereka mau minum harus permisi dulu sama orang yang di atas. Tapi nek ono sing ngomong ini gitu ya, seandainya kami boleh melubangi satu lubangan di bagian kami nggak usah repot-repot lewat ke atas. Apa yang terjadi? Jadi ora usah munggah medun ngisor wae, nek munggah yang nggak wong dhuwur, mending kok ngisore. Padahal satu kapal. Maka Nabi mengatakan fa iyatruku, mongko lamun ninggal ngejarke sapa man fauqahu. Fa iyatruku, lan mongko lamun ninggal sapa fauqahum, hum ing alladzina fi asfaliha. Hum ing alladzina fi asfaliha. Wa malan ing barang. Aining wai yatrukuma. Fa iyatruku mongko lamun ninggal sapa man fauqahum, hum ing alladzina fi asfaliha, wa malan ing barang
ngejarke barang aradu kang padha karep sapa alladzina fi asfaliha, aradu kang padha karep sapa alladzina fi asfaliha pun halaku mongko mati kabeh, halaku mongko padha mati sapa alladzina fi asfaliha wa man fawqahum, halaku mongko padha mati sapa alladzina fi asfaliha wa man fawqahum jami'an hale sekabehane, jami'an hale sekabehane. Wa in akhadun lan lamun padha ngalap utawa nulungi iso, wa in akhadun lan lamun padha ngalap utawa nulungi sapa man fawqahum ala aitihim ing atase pira-pira tangane alladzina fi asfaliha, ala aitihim ing atase pira-pira tangane alladzina fi asfaliha najau mongko padha slamet sapa sapa iki padha ya najau mongko padha slamet sapa man fawqahum wa najau lan padha slamet sapa alladzina fi asfaliha, najau mongko padha slamet sapa man fawqahum wa najau lan padha slamet sapa alladzina fi asfaliha jami'an hale sekabehane, jami'an hale sekabehane rawahu al-Bukhari. Tadi dikatakan ada kaum yang satu di atas, yang satu di bawah kapal, kemudian yang di bawah kemudian punya ide, daripada kita repot-repot ke atas, daripada kita ganggu yang ada di atas, mending ini bagian kita yang di bawah ini langsung ada air, kita bolongi wae, jadi gak usah lewat atas. Apa itu kelas VIP kita keteng tuh, kita dibudak, dikeplain ke dhuwur, jika memang dibiarkan kata Rasulullah, fa iya trukum, maka jika informasi ini sampai kepada orang yang di atas kapal dan orang di atas kapal itu cuek bebek, ngejarke wae, wis karepe bagian ndek dhewe, maka halaku jami'an, ya sing modar ora sing isor to, sing dhuwur melu modar ngono lho. Karena satu kapal, satu kene beda kapal sih ora masalah, satu kapal. Ora malah tekan panggonan, malah ya dikubur bareng-bareng ngene. Ha ya dadi nganu pakanane lele. Ono nang laut lele. Lele ono laut ning laut ono lele. Ono temenan apa arti? Lele laut ono ta? Megalodon. Nah iya. Nah dadi pakanan iwak lho kono. Iya. Jadi jangan nek dijarno akhirnya sing dhuwur kan ngene lho, ibaratnya ana wong rusak siji berarti rusak kabeh ngono lho maksudnya. Ya. Terus tapi sebaliknya wa in akhadhu ala aidihim, jika memang yang atas itu peduli sama yang bawah, ditulungi, wis ora usah nek anu butuh banyu anggar ngomong kok tak kirimi. Ya, ibarat orang yang di atas kan VIP, orang sugih-sugih. Nah jauh jami'an mereka akan selamat kabeh. Yang sing isor selamat, sing dhuwur ya selamat karena saling membantu. Ini berarti kita dalam sebuah komunitas, kalau ada yang satu rusak ya rusak kabeh, nek waras siji waras kabeh. Jangan sampai ada ketimpangan sosial. Ngono lho. Baik itu dalam masalah pendidikannya, baik itu dalam masalah ekonominya, nggih, itu dalam masalah kesehatannya. Artinya harus memiliki empati atau simpati yang besar terhadap orang-orang yang di bawah kita. Nah, ngono lho. Nek karo sing ngisor awake dhewe, ala motor ya ora dulurku. Tapi kan tanggomu kan ngono ora. Lah sing ngelayat sapa nek kowe kan ngono. Ala ben mati-mati lho lah ora usah diurung mati. Lah besok nek mati kowe dhewe, sapa sing mati kowe dhek dhisik piye? Kowe dhisik piye? Sapa sing nulungi? Lah jan tanggamu iku. Kan ngono ta. Dadi aja ngasih dadi wong sing introvert ngono lho. Nah, iya kan introvert terlalu menutup diri atau apa istilahnya? Egois itu lho. Kowe ku yo urip di tangga, nek kowe mati yo sing nglayat yo tanggamu, sing ngedusi yo tanggamu, sing ngejekno yo tanggamu. Mosok kowe mati preh kowe sugih, aku mati-mati dhewe, mlaku-mlaku dhewe. Lah sapa kowe ora wali ora apa kok. Lah malah medeni wong nanti hantu gentayangan sak durunge dikubur kan medeni ya. Iya. Jadi ada keadaan-keadaan yang mana kita tidak boleh cuek dengan keadaan sekitarnya. Nek ana sing kaliren diparingi. Makanya ulama salaf itu diantaranya siapa ya?
Habib Allah, saya lupa. Habib sampai Sayyidina Fakih Muqaddam sapa? Coba nanti dicari di Pondok Sanad, kemarin ada ceritanya itu. Jadi beliau itu terkenal kaya. Saya lupa. Kita termasuk duriyahnya Sayyidina Fakih Muqaddam, Sayyid Ali atau Sayyid Ali, saya lupa. Itu dia kaya raya. Terus apa? Tidak masjid. Ketika lihat ada tetangganya yang tidak punya makanan, pasti dikasih. Terus si dino ana omah ngepul asepe. Dimaksane obati omah iki ngono. Biasanya distoki sama beliau karena di situ orangnya miskin. Distoki berarti mengepul asap berarti ngono iki, sono pakanan iki. Berarti tak perlu sedekah rono kan ngono. Tapi kok ijek nangis, bocah-bocah cilik kok ijek nangis diparani. Anak endi ngono. Bocah moro. Iku omahmu masak to? Masak pripun? Kaliren yo. Lho kok iso kaliren ana asap mengepul niku ibuke kula ngapusi jenengan. Wah jenengan. Wah kalih jenengan. Lho aja muni ngono diparani mbokne. Kowe ku duwe anak do kaliren duwe keturunan do durung mangan. Aja ngasih kaya ngono. Aku ra rido nek kowe ra kondo aku, nek kaliren rak kondo aku rak rido dunia akhirat muni ngono. Malah sih rak rido malah Habib, ora hubungan apa-apa. Anak kene kan aku rido kene ngeleng. Waduh, bener karepmu lho kae. Ayo, ana bocah tiba ngene-ngene lho. Tambah papak lah ora. Ya seperti itu, ya. Jadi kita harus punya empati, peka dengan keadaan. Makanya termasuk saya sering cerita kayak sampean bahwasanya diantaranya Abah Lutfi bin Yahya kan ketika ia dua saat dijak bukan beliau yang mengeluarkan uang, dijak tidak umrah sama santrinya. Sowan Abah Lutfi untuk nyuwun panges tuh apa kata Abah Lutfi? Wis kaji kowe, sampun. Wis tau umrah, sampun. Wis tau umrah Ka'bah, sampun. Lapo mangkat umrah meneh. Lapo mangkat umrah meneh. Kowe kiye ta ora? Nggih. Lah usah mangkat umrah. Mangkat umrah dadekno atine wong-wong do lara ati. Wis sugih, di mobil, di omah, kiai, di pondok gede. Kok jek arep umrah? Itu kan menyakiti hati tetangga-tetangga yang masih belum ibaratnya nguripi awake dhewe ra iso kok malah ngerti kowe mangkat umrah lak serike kaya apa. Mending duitmu itu dienggo dakwah mengenalkan Kanjeng Nabi, mengenalkan syariat Kanjeng Nabi pada umat yang belum tahu. Ya ngono. Makanya kita enggak pernah lihat Abah Lutfi itu terdengar tindak umrah, enggak pernah. Termasuk guru kita Mbah Mar itu, Habib Rahman, itu juga sama seperti itu. Sampai detik ini beliau itu kayak belum haji secara zahir. Piye jan? Isku Allah alam ya tingkatannya wali-wali yang sudah tingkatan tinggi. Nah ini kan akeh kiai, sudah pemerintah, pejabat ini gratis sisan, enggak apa wis sugih kok digratisi ki lama ngono lho. Nah iki lho gateli temenan aja. Punya uang masalahnya. Fadolan salah satunya. Wes sugih. Bukan kita enggak menunjukkan salah satu orang tapi contohnya kata. Sing pas ketoknya orang iki ya. Delok daripada ngangkatno umroh ya fadolan, ora. Dak mending ngangkatno umroh guru-guru ngaji TPQ sing ngene desa-desa sing ora tau roh donya. Ora. Yesus misalnya Yesus niku lho Yesus ra tau OTW tak kandhani. Ra tau OTW wonge alus, mbok sengene nangis. Yesus niku. Pak Ansor yo, betul. Mbok yo ngono lho ngangkat umroh sing ngono-ngono iku. Ojo ngangkat umroh wong sing wis sugih-sugih. Ya wis uripe penak jentuk gratisan terus. Nah dinti dudang iki untuk amplop pisan, enggak ada temenanan. Ayo. Lho nek levelnya Semarang kan tidak mungkin 500.000 kan Yifadolan.
Nek nek ifadahnya ning kutus 500.000 mungkin wis dhuwur. Nek kono kan gak mungkin. Parah. Oh, jirak peka-peka ya. Ayo. Yo anake digregetno. Nggih. Jadi harus peka dengan keadaan. Ya nek iso ya monggo, nek sing kanggo sing umroh ya alhamdulillah itu fadl dari Allah. Tapi kalau mikiri perasaan orang, memang nek iso ku ngibadah aja ngasih nglarakno atine wong, ya. Sampai Kanjeng Nabi ngeki solusi karena wong kire-kire itu lho. Zamane para sahabat, para murid-murid Kanjeng Nabi tak. Yo Nabi ngomong kire-kire sahabat. Wong sugih karo wong kula kok bedane. Nek salat yo jamaah mbek jenengan, aku yo salat jamaah ndek melu. Aku poso ndek poso. Aku ngibadah ndek ngibadah. Aku perang ndek melu perang. Tapi payah kula pengen sedekah ora iso ndek malah sedekah sakakeh. Lah swarga dipek dhewe karo ndek ngono. Akhirnya dikai solusi setiap dari badan kita yang dibuat untuk ibadah nilainya sedekah, maca tasbih sedekah, maca tahlil sedekah, jimak bojo sedekah. Ayo kowe. Ayo. Siap wis. Era sampai seperti itu, sampai nutupi atine wong-wong Islam ben ora lara ati delok sing entuk nikmatane iku ya Allah. Ya hadis intinya hadis ini menerangkan kepekaan secara umum biar kalau maju bersama jangan sampai hancur bersama gitu loh. Ojo nganggo pedoman bersatu kita teguh bercerai kawin lagi. Iya kawin lagi Mas Sutem. Ya kita. Intinya kita harus peka dengan keadaan. Kalau memang keadaannya menunjukkan kayak kemarin ada yang nawari tanah, mungkin bisa aja kita beli tanah itu, tapi pas wayah pandemi masa tuku tanah tuku mobil rasane wis aja piye kok. Mobil yo lho ora Alphard lho iku. Ora Alphard lho iku. Wis ngene kok sono sing nyatet lho iku. Ayo laki mobil yo apa meneh sido Avanza aku tak ganti Alphard. Taufiki seneng. Ngalahno Mas Toya. Mas Toya levelnya lagi mobilio dia wis Alphard. Ana wis tukaran nang nggone jero wis tukaran apa meneh kok jopo ngerti ya ta. Wong anak siji ya. Tah delok omah gede anak siji. Duwene mobil loro, siji ngono sapa mobile kan ngono pikirane wong-wong. Junas. Kage sapa yang muni Junas? Ibu Asabuni ya. Aja so nek Asabuni ku ape? Iki Asabuni fisin. Sin. Oke. Nah, jadi kalau dalam sebuah komunitas itu kita tidak boleh melihat diri kita sendiri, melihat yang di lain. Artinya kesusahan orang lain, bukan kekayaan orang lain kan, kesusahan orang lain. Jadi kita bisa merasa iba, bisa kasihan. Tapi yo iku zaman biyen iso dicakno, tapi saiki yo wong do serakah-serakah lali biasanya. Ya kita lihat dulu. Yang iso ditulungi ya tulungi, sing ora pantes ditolongi ora usah. Aja enggak ada lho, mau kok matel niku apa perlu ditulungi. Nek mati ben nglayat-nglayat dhewe. Salat dhewe, adus-adus dhewe, terus kubur-kubur dhewe. Kangane seneng tahlilan karo seneng gitu. Syukuran. Jadi niatnya syukuran, tahlilan dalam syukuran. Nanggap maulidan ya. Maulidan yang dhuwur kuburan. Ya kita lanjut. Qatas talzimu terkadang netepake amrih tetep. Qatas talzimu terkadang amrih tetep, amrih nuntut bisa. Qatas talzimu terkadang amrih netep al-dzuruful ammatu apa keadaan umum. Piro-piro keadaan yang umum. Qatas talzimu terkadang amrih tetep, amrih wajib. Al-dzuruful ammatu apa pira-pira keadaan kang umum lil mujtama'i kedue masyarakat.
lil mujtama'i kedue masyarakat wa min halan iku setengah saking al-dzuruf. Wa min halan iku setengah saking al-dzuruf. Al-dzurufus shihhiyatu utawi keadaan kesehatan. Al-dzurufus shihhiyatu utawi pira-pira keadaan kesehatan al-haliyatu kang bangsa saiki. Al-haliyatu kang bangsa saiki sing ditetepke apa? Taqyid hurriyati ba'dil afradi ing batesi taqyida hurriyati taqyida ing batesi hurriyati ba'dil afradi kebebasane sebagian ijen-ijene wong. Taqyida ing batesi hurriyati ba'dil afradi kebebasane sebagian ijen-ijene wong awil majmu'ati utawi pira-pira perkumpulan. Tak beli ini taqyida. Ini taqyida menjadi maf'ulnya qad tastalzimu. Taqyida ing batasi hurriyati ba'dil afradi kebebasane sebagian ijen-ijene wong awil majmu'ati utawi pira-pira perkumpulan. Wal mujtama'atu utawi pira-pira perkumpulan sa mujtama'at as-salihatu kang bagus. Wal mujtama'atu utawi pira-pira perkumpulan komunitas boleh as-salihatu kang bagus tataqabbalu iku bisa nampa apa al-mujtama'at tataqabbalu iku bisa nampa al-mujtama'at zalika ing mengkono-mengkono taqyid zalika ing mengkono-mengkono taqyid wa tastawibu lan ngalap apa mujtama'at ngalap akhadathu ngalap apa mujtama'at wa tastawibu lan ngalap apa mujtama'at hu ing taqyid hu ing taqyid wa yusaidu lan nulungi iki al mujtama'at balik ini ngalusi waktu saat itu tapi tidak apa-apa. Mujtama'at berarti kan muannasnya bukan hakiki. Wa yusaidu lan nulungi apa al mujtama'at. Wa yusaidu lan nulungi apa al mujtama'at ala ijtiyazi tilka dzurufi ing atase melewati ala ijtiyazi ing atase nglewati tilka dzurufi mengkono pira-pira keadaan. Wa yusaidu lan nulungi fa'ile keri nggih ngapunten wa yusaidu lan nulungi ala ijtiyazi tilka dzurufi ing atase ngliwati mengkono pira-pira keadaan ghairil adiyati kang ora umum ghairil adiyati kang ora biasa ora umum berarti ayo matel ghairil adiyati kang ora umum ora biasa al-iltifafu apa iki fa'ile al-iltifafu apa disiake apa disiake at-taqdim disiake al-iltifafu apa disiake haulil mas'alatil ammati keadaan kemaslahatan umum al-iltifafu atau apa disiake haulil mas'alatil amati keadaan kemaslahatan umum lil mujtama'i kedua masyarakat masyarakat. Jadi gini intinya yang beliau katakan, terkadang keadaan umum itu menuntut masyarakat untuk melakukan sesuatu, keadaan-keadaan tertentu menuntut semua masyarakat, baik itu perorangan, baik itu secara berkelompok. Seperti halnya sekarang, al-dzuruf as-shihhiyah al-haliyah, seperti keadaan kesehatan saat ini menuntut semua, baik itu perorangan maupun kelompok, itu apa? Membatasi kebebasan dirinya. Sing biasane dolan tekan dindi, nah, itu
yuk dibatasi physical distancing ya istilahnya sekarang, bukan sosial lagi, fisikal, secara fisik harus jauh. Nek wahing kudune arah nora ini kancane biasanya kira oleh ngono lho. Biasane wajing ngono. Malah kan ana sing muni wasu ngono. Kejaba saya nek wahing wabi. Nah, itu kan menularkan penyakit itu. Jadi sih biasanya itu walaupun aslinya dari syariat Islam juga nggak boleh seperti itu, tapi sekarang keadaan menuntut kita jangan sampai melakukan hal yang sembrono, okay? Seperti pembatasan kebebasan. Biasanya kumpul-kumpul, nongkrong. Nah, itu beberapa bulan lalu kan sempat diterapkan seperti itu. Kalau sekarang di Kudus diterapkan apa jenenge nek ra nggo masker 50.000 kalau apa ya resik-resik nek salah. Resik roan. Jadi nek Al-Fatah lewat iki kula pun biasa roan mawon mboten usah 50.000. Roane sak Kudus. Dalan sak Kudus di roani kabeh. Kalau di Kalimantan Sampit itu kalau nggak salah push up. Endeng lah nek push up deh. Kecil tapi nek roan iki wis mantap ya. Sak Kudus. Jadi nah terus kata beliau wal mujtahid intinya gitu ya, kita ada beberapa keadaan semuanya harus bareng-bareng. Nah, nek sing artinya nek ana sing tidak mengikuti protokol, nah berarti iki bubar wis ra ono gaene. Dan itu sudah kita ketahui ketika mulai PSBB diberhentikan, sistem apalagi lockdown tidak dijalankan, terus ke arah yang namanya new normal. Wah itu tidak ada ceritanya COVID menurun. Nah, sampai detik ini katanya setiap hari nambahnya 3.000. Sekarang kita menjadi negara yang paling ditakuti. Wah. Ayo jadi zombie kafe ditakuti gak ono. Jadi kita tuh negara bukan merah lagi, hitam ini. Yang paling haram untuk jadikan objek wisata. Karena sudah banyak yang kena COVID. Ya, sebenarnya aku dewe yo bingung kok. COVID ning ndi ngono. Ada. COVID-nya wujud buki bareng-bareng hasilnya. Jadi gitu ya. Nah, seperti keadaan corona sekarang itu menuntut semuanya kompak, nggak boleh asal saling cuek itu nggak boleh. Kemudian kata beliau, wal mujtama'atus shalihah. Ketika ada komunitas yang memang baik, tataqabbalu dzalika, mereka akan menerima aturan tersebut dan mereka akan mengambilnya. Action juga dilakukan. Terus kemudian salah satu yang membuat kesuksesan untuk melewati pandemi ini, untuk melewati krisis ini adalah kita harus mengedepankan kemaslahatan umum, nggak boleh egois. Kayak pengen melawan COVID ini, corona ini, ya kita jangan egois. Wah, aku sehat kok, ora apa-apa ngono. Jadi wani disuntik COVID, wani ya wis kono kowe dhewe lah ngono asline. Ya, gadal temenan. Jadi yang dikedepankan adalah kepentingan umum, jangan lihat dirinya sendiri, jangan egois. Juga kemarin juga ada saya lihat video orang yang tenaga kesehatan, dia itu relawan, dia seorang Yahudi. Bagus, dia sampai punya ratusan ambulan di mana-mana, bukan hanya di negaranya tapi di Amerika, di kena sendiri COVID. Sampai melawan COVID itu mengalami koma beliau apa apik soalnya. Mengalami koma tapi dia bisa berhasil melawannya. Sampai koma 40 hari atau 30 hari. Nah, jadi COVID pun nyoto jadi malah bingung aku. Ya pokoknya hati-hati dewe lah ya. Makanya kita agak tidak begitu mengizinkan beberapa teman untuk keluar. Ada jadwalnya nggih. Jadwalnya seminggu pembirang di Bindo. Sekitar 2 atau 3 kali nggih. Talos saiki. Oh balik neh balik ini ngawur ae. Saiki sing ngelosno sapa iki Fardon. Sing ngelosno berarti tak tugasi sapa Agis kok. Agis. Diterapkan lagi jangan wong ziarah ora kok malah do lunga dolan ngene Mbak Susi ae. Mbak Susi wis diwujudne wong coba. Anake. Iki.
Wa qad butuliyat lan teman-teman den coba. Wa qad butuliyat lan teman-teman den coba utawa hancur iso. Wa qad butuliyat lan teman-teman den coba al-mujtama'atu apa pira-pira komunitas perkumpulan. Al-mujtama'atu apa pira-pira komunitas dicoba kelawan apa biqaumin kelawan segerombolan wong kaum biqaumin kelawan segerombolan wong kaum yuqaddimuna kang padha dhisikake sapa kaum yuqaddimuna kang padha dhisikake sapa kaum maslahatahum ing kepentingane kaum maslahatahum ing kepentingane kaum al khassata kang khusus. Kenapa al khassata menjadi naat, man'utnya mana? Maslahata. Al khassata kang khusus ala maslahatil mujtama'i ing atase kemaslahatan utawa kepentingan umum. Kullihi ya sakabehane al mujtama'. Ala maslahatil mujtama'i ing atase kemaslahatan umum kullihi ya sakabehane mujtama'. Wa yuzawwiquna lan padha maes-maesi sapa kaum. Wa yuzawwiquna lan padha maes-maesi sapa kaum. Ha ing al maslahatahum al khassah. Ha ing maslahatahum al khassah bi aqawila kelawan pira-pira apa iki tanggapan ucapan bi aqawila kelawan pira-pira tanggapan remeh batila tan nggih batila ten kang ora bener batilaten kang ora bener wa ma lam yumna lan selagine ora den cegah wa ma lam yumna lan selagine ora den cegah amtalu haula'i sapa padane pira-pira wong model mengkono ya kok madal berarti amtalu haula'i sapa padane wong-wong kaya mengkono kaya madal niku amtalu haula'i sapa padane pira mengkono-mengkono wong min batilihim saking kesalahane amtal min batilihim saking kesalahane amtal lahalaka mongko yeti modar rusak mati lahalaka mongko yeti modar rusak mati krana matel al mujtama'u sapa masyarakat al mujtama'u sapa masyarakat kulluhu ya sakabehane mujtama kulluhu ya sakabehane mujtama wala haula wala quwwata illa billah. Nah, kata beliau untuk mengakhiri statement ini terkadang sebuah perkumpulan atau beberapa komunitas itu akan hancur hanya karena keegoisan segerombolan orang yang hanya mengedepankan kepentingannya sendiri tanpa melihat kepentingan orang banyak. Nah, itu jadi apa gorowis api-api ibarat susu dirusak dengan titik apa tinta maka rusuk apa istilahnya susu susu apa nila setitik rusak susu sebelanga nila setitik rusak susu sebelanga mambu mie sithik entek mie sak mangkok sak kerdus entek kabeh ya ane hati-hati kok sing nyimpen mie jadi gitu ya. Jadi ada banyak mana kaum zaman Bani Israel atau zaman biyen banyak yang kena ada banyak karena segelombolan orang. Nah, kok Nabi Nuh gitu. Kaumnya kaum siapa? Nabi Nuh gitu. Banjir. Sing dosa sapa? Sing karem sak donya. Aku konyol asline. Aku ngrasakno adab itu adab paling konyol ya. Piye yo ngono lho. Sing salah kono tapi sing kerem sak donya udah hawane tidak adil gitu. Apa salah saya gitu loh sing. Kenapa saya ikut diadab gitu. Nabi Nuh kan
nabi khusus di kaumnya gitu, bukan kayak kanjeng Nabi. Beda dengan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau rahmatan lil alamin. Misalnya ono sing salah kono ya berarti memang semuanya merasakan. Lah Nabi no. Nabi bagi kaumnya sendiri, bukan nabi bagi orang lain. Tapi sing kena kerem sak donya. Adil ora janjane. Asane koyo ra adil. Nah, ini makanya dan dia nggak tahu apa-apa. Ada apa ini anjir? Apa ya? Nah, itu apalagi itu masalah ada. Begitu juga ketika ada kepentingan umum dirusak sama beberapa oknum, ya kayak peraturan dirusak dengan beberapa orang. Ya alhamdulillah sih kalau sini peraturan tetap berjalan, ngomong takziran ini berjalan kan, berarti kan peraturan berjalan kan. Nah, iya peraturan berjalan, alhamdulillah kita nggak pernah merusak peraturan, menjalankan peraturan saja. Loh iya kan bener kan? Nah, iya dinikmati wae. Nah, makanya jangan sampai egois. Bahkan kata beliau, wayuzawiquna, dan orang-orang yang egois ini mengemas keegoisannya dengan pendapat-pendapat dalil-dalil yang tidak benar. Wah, Covid itu gak wah konspirasi, wah. Pokoknya ngono lah. Ya aku dhewe ngono ngarani konspirasi. Soalnya sekarang mau kemana-mana juga harus pakai tes ya, nggak boleh rapid, nggak boleh kayaknya kalau harus swab kalau salah PCR. Ini kalau pakai pesawat harus PCR. Tapi insya Allah nanti di 2021 mulai 1 Januari juga Saudi sudah membuka semua visa. Berarti umroh, wah ini proyek kita jadi ngonan proyek besar-besaran itu. Agar mangkat umroh kudu tes. Nek umroh selama sesasi berarti tesnya pindho ping 3. Duit mana ya? Berarti sak tes 350 ping 3 piro? Akeh, 1.50.000 lumayan itu. Nah, ya pokoknya proyek bisa dijadikan proyek juga. Ya tergantung ngomong si duran iki lah. Punya duwe hati apa ora. Nah, yang saya heran kenapa pemerintah Indonesia harus mendatangkan vaksin dari Cina, sementara negara lain tidak ada yang impor, malah ada impor gede-gedean. Aku bingung. Mending jamu, bener, mending jamu. Kerokan dikeroki kita kelor. Kalau kemarin ada yang mendapatkan teh jahe iku ono kelore. Iku saka Pak Suudi. Jahe, serai, kelor. Ramuan iku. Insyaallah tiap Jumat lagi nanti ke depan ada itu terus insyaallah. Enak ora sing iku? Daripada ini Mbak Timanah ya. Ya Allah, ya Allah. Artinya ya agak menyayangkan di saat seperti ini beliau malah impor, kebijaksanaan itu malah impor. Duit kondi berarti nek impor. Sementara kita sedang resesi ekonomi. Itu sebalik utangnya gitu loh. Sakake kowe bayiku iki lahir wis duwe utang. Dipajeki wae ya. Ayo kowe modal dipajeki lho dah. Mlebu kuburan ono pajeki ya. Ayo piye aja. Katanya ada survei mengatakan setiap bayi yang lahir di Indonesia itu sudah membawa beban utang 15 juta. Ayo. Motor siji dah. Ayo. Ora lah belum tuku wedhuse, celarang utang daripada wedhuse. Ya Allah. Ya intinya gitu, jangan sampai merusak merusak keharmonisan, merusak persatuan umat hanya karena keegoisanmu diri sendiri. Terus kata beliau, wa ma lam yumna amsalu haula, selama mereka dibiarkan, tidak diatasi, tidak diberantas, maka semua perkumpulan, semua masyarakat akan hancur hanya karena ulah beberapa oknum orang. Ya kayak AWD sekarang kita lihat. Aku bingung kok, duitnya pemerintah kok hilang di dikorupsi kok wingi ya Pak Jokowi kok yo golek utangan meneh kanggo nalangi Covid, kita dana haji cukup rumah saya dana haji yang loya ini bayangno sekarang haji yang di Kudus saya kemarin alhamdulillah daftar haji 2 orang 50 juta ya kan 50 juta itu untuk tahun 2000 piro ya 2000 piro ya dek wingi aku lali jane 2047 gitu ya. Orangnya 47 tuwane rek aku. Wis mantu ketok iki aku iki. 2047. Iku lagi
lagi Kudus, lagi Jawa Tengah, belum yang dari yang lain-lain, ada yang sampai 2000, hampir 2060 ada. Piye jar? Iku porsi, jatah kursi ini yang reguler loh ya, kecuali Fadolan betul lah ya. Pelek karo Jokowi. kan kanca ya. Ora ngandel ana fotone ngene. Biasa wae rek. Orangnya 47 lagi Jawa Tengah. Durung sing ana sing daerah rada jero-jero ku sampai swidak. Iku berarti sekarang 2000 berapa? 2020. Wong siji ne 20 juta ping. Tekan semono iku. Piro iku kira-kira? Mosok utang? Ayo parah. Iku kancane Fadolan iku sih. Kancamu iki lho. Kancane bapakmu kandhani lho. Ya Allah. Saya kira kalau orang-orang yang daftar haji sementara dananya diambil untuk ngurus pandemi, saya kira mereka ikhlas saja insya Allah karena memang keadaan darurat. Ya keadaan darurat. Tapi nek golek untangan di saat seperti ini wah bahaya. Bunganya nanti seberapa? Yang kita bingung kan bayar bunganya. Ini saya bukan berarti saya paham negara, enggak seperti Fadolan beda lah ya. Makomnya beda. Sing kene kan akhirat, sing kono kan kita ulama dunia. Dunia untuk tujuan akhirat, katanya seperti itu. Iya, makanya bayangno, iku lagi Jawa Tengah, 2047 wis kira-kira pirang turunan sugihmu yo. Ya Allah, nggo tuku Avanza kebak Indonesia. Kebak Indonesia ora cukup kanggo ora ono dalane. Batu Avanza yo. Nggo mahar Avanza ki kudune. Nah, jadi ya pokoknya kita harus ya walaupun memang kalau saya sendiri antara percaya tidak percaya dengan penyakit itu, tapi kita harus ambil ihtiras, ambil jaga diri ben ora aja ngasekno ngono ae. Ya mbuh nyatane ono tapi ora ono tapi ya ono. Terus sing mati yo ngono-ngono ae. Sing mati rata-rata yo sing ngono iku. Ya sejen ajale lah ya. Ajale lah ya insyaallah. Muga awake selamat cuman yang saya tahu ketika waktu itu ada COVID itu kita sudah mendapatkan suara. Muga sih benar suara ini enggak datang dari setan, cuma suara yang memang murni dari Allah. Artinya lewat para aulianya mengatakan insyaallah selama yang berkaitan dengan Anwarul Mustafa dan Masjid Al-Fatah, Pondok Al-Fatah aman insyaallah. Selama tapi aman sing kowe tapi sing do omah yo. Insyaallah kalaupun kena iku waras. Nek ora kena ya alhamdulillah, nek kena insyaallah waras. Ora mati karena Covid ngono lho. Akhir mati karena Covid ora oleh kubure kaya ngubur. Ayo kaya mumi kabeh kok saiki Fir'aun jape dimumeni diawetno. Iki ora Fir'aun dibungkus bros kaya bungkus sampah ngono rasaku. Daripada lebokno kuburan lah lebokno sampah. Go Pak Isa. Ya Allah bapakmu saya. Nggih, paham nggih? Oke, kemudian al-hadits tsarikh wal 20 wallahu a'lam bissawab.